सुखद की मपान सजरुनिंग तंदुरा पारी aduh sedulur ayo padha ngaji kanggo sangu mati la ilaha illallah al malikul haqqul mubin muhammadur rasulullah sadiqul wa'dil amin ajal menjemput kita wahai kawan di mana engkau berada ajal itu pastikan tiba mari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita Musil kau beri ditindak ake malam pertama ono ing kubur sewu sekso iku warnane dosa tulur ayo padha nyolat ake musil kau beri ditindak ake Muhammadur Rasulullah.
Hey.